Bersama konsa-konsa Lursa. Termasuk malu nyetel kayak royalti nyang aku. Lho. Lho iya no. Nah sing spiral nih kan sampean. Spiral. Spiral ki nggon ngendi Mas aku koyo. Spiral. Rambut melonyoh lho koyo. Benci aku nih kok gede aku piye ta ki. Apa ta ki? Ya. Piye tari. Inpori. Yo, sik kata-kata hari ini. Aku randu kata-kata. Kudu duwe kata-kata hari ini. Ora nek. Sik, nek ora nek ya bojone no. Kata-kata hari ini, Mas. Kata-kata Sam. Ayo. Apa? Kata-kata. Aku cukup batin, Mas. Piye? Rahasia kata-kata. Oh, ngene, wong wedok iki tidak perlu kata-kata, tidak perlu perkataan, yang penting pembuktian. Iya. Wah, iya. Wong lanang kata-kata ya, wong lanang iki tulang punggung, ora tulung-tulung. Ajarene ngono kuwi. Wong wedok. Aku ora ero, kata-kata nyukur tekan kuwi tok kita aku copy paste kok. Yo. Aku Oh,
sportingnya kayak Satria Baja Hitam ini ngene aneh ngene aneh nyopo iya gue nanti songote yo